Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sehingga kita bisa menghadiri majelis taklim di siang ini sebagaimana yang disyaratkan oleh Nabi Muhammad SAW, bahwa banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani mabunun fi makatsir minan nas asyhadu wal faragh. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Padahal cuacanya cerah, ngoten nggih Pak Ardito nggih. Padahal cuacanya cerah. Jadi sebenarnya enggak ada halangan untuk berangkat insyaallah nggih. Jika kondisinya orangnya sehat nggih, maka insyaallah bisa berangkat ngoten nggih. Dan tidak ada kesibukan yang mendadak, mungkin seperti itu nggih. Kemarin kita masih dalam bab nggih, ziarah ning gone ahlul khair nggih. Ning gone ahlul khair, bermajlis dengan mereka nggih, menemani mereka nggih, mencintai mereka nggih. Apa meminta dikunjungi oleh ahlul khair nggih. Minta didoakan oleh mereka nggih. Dan bab ziarah terhadap tempat-tempat yang mempunyai keutamaan nggih. Ya, ziarah tempat-tempat yang mempunyai keutamaan. Jadi kita dibolehkan minta doa kepada orang yang soleh. Kita dibolehkan ketika masih hidup, ketika sudah meninggal kita tidak minta kepada mereka, namun kita malah mendoakan mereka. Dengan mendoakan orang soleh yang meninggal, otomatis kembali kepada diri kita sendiri seperti itu. Sebagaimana kita uluk salam di dalam kuburan, termasuk kuburannya orang-orang soleh pasti akan menjawab. Nah, kemarin sampai hadis nek teng mriki hadis nomor 366. Yakni wa Nabi Sa'idil Hudri. Niku saniki niku nggih. Dhuwure dereng. Wa Ibnu Abbas dereng. Oh, dereng nggih. Wa Ibnu Abbasin. Tak kira wis bar, dereng gini kuwi. Wa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqal. Den riwayatake saking Ibnu Abbas. Radhiya muga-muga paring ridho sinten Allah anhuma terhadap Abbas mbek Abdullah bin Abbas. Ya, iki setiap kita baca hadis pasti kita mendoakan sahabat Nabi, mendoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku keistimewaannya orang yang sering baca hadis, apalagi orang yang hafal hadis. Karena menghafalkan itu tidak cukup sekali, dua kali, bahkan 10 kali enggak cukup. Menghafalkan itu bisa ratusan kali dibaca untuk mendapatkan dauk. Daukiyah yakni sehingga ketika kita sudah baca sampai ratusan kali itu biasanya baru
ketika mau ingat langsung muncul. Jenis daukiyah muncul ketika kita menghafalkan berkali-kali. Ulama-ulama dulu hafal ribuan hadis dan itu bisa muncul sewaktu-waktu. Berarti bacanya hadisnya ribuan, ya. Urung per hadis bacanya berapa kali, masya Allah. Mulane gak ngalahno keutamaan ahli hadis, nggak bisa, ya. Nggak bisa, ya, mengalahkan keutamaan ahli hadis. Ya. Mulane kita yang bisa itu mencintai ahli hadis. Nanti anda bapak ini mencintai orang soleh. Ya. Jadi mencintai ahli hadis, mencintai ahli ilmu. Enten mungkin hadisnya tentang mencintai orang soleh. Nah, kita misalnya guys nututi, ya wis kita mencintai kan. Ya, tapi kita berusaha semaksimal mungkin setiap hari, setiap saat kita tambah ilmu kita, mungkin dari membaca, dari menghafalkan dan lain sebagainya, meskipun sedikit diusahakan ditambah nih. Ditambah nih. Jadi nek gak ditambah hanya ada di wawasan saja dan ilmu itu nanti tidak bertambah. Jadi ditambah murojaah Al-Qur'an, ditambah hafalane, terus didelok artine. Mergo wis hafal Al-Qur'an lah nek gak roh artine iku rada ngambang. Tapi nek ketika hafal Al-Qur'an roh artine atau pernah baca artinya yang terjemahane, itu ketika kita baca itu ada bayangan di situ kan, ngoten ya. Ada bayangan. Misalnya kul a'udzu birabbin nas, ana bayangan nggih, bahwa kita berlindung nggih kepada Allah, nggih. Ya toh, kul a'udzu birabbin nas, kita ada bayangan bahwa dengan baca itu kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek karo artine ya cuma dibaca saja. Meskipun memang dapat pahala satu huruf 10 kebaikan, tapi ketika diiringi dengan tahu artinya, maka pahalanya akan lebih kan, akan lebih dan akan memberi efek yang lebih daripada yang hanya sekedar baca ini. Terutama besok ini bulan Ramadan banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Karena bulan Ramadan ini bulan Al-Qur'an, banyak-banyak membaca Al-Qur'an nggih. Membaca nek pengen mendapat fadilah yang banyak, baca juga sak artine, sak terjemahane, sak tafsire mungkin kalau mampu kan ngoten. Kalau memang belum mampu kok waktune mepet, baca saja sebanyak-banyak sehingga satu huruf dapat 10 kebaikan. Seandainya sehari dapat 1 juz, berapa kebaikan itu kan ngoten. 1 juz ya. Ya diusahakan minimal nggih, sehari 1 juz, semoga 1 bulan hatam nggih. Minimal nggih. Kalau bisa berkali-kali nggak apa-apa nggih. Sebagaimana Imam Syafi'i itu kana Syafi'u yahtimul Qur'ana fi syahri Ramadana sittina khatmatan. Adalah Imam Syafi'i itu ketika bulan Ramadan menghatam Al-Qur'an sampai 60 kali hatam. Yo siang 1 kali hatam, malam 1 kali hatam Imam Syafi'i. Berarti berapa? 60 kali hataman. Sekedar membaca nggih. Jadi fokus hari-harinya itu baca Al-Qur'an. Kan luar biasa kita mencontoh itu nggih. Boleh kita menghatam Al-Qur'an misalnya sehari 2 kali itu sebenarnya boleh. Nggih, meskipun anjurannya Nabi ku jangan melebihi 3 hari itu anjuran agar supaya bisa memahami Al-Qur'an, bukan sekedar baca nggih. Jadi la yafqahu man qara'ahu fi aqalla min salatin, tidak akan bisa memahami Al-Qur'an orang yang menghatam Al-Qur'an kurang dari 3 hari, tidak bisa memahami Al-Qur'an. Jadi anjuran Nabi karena tidak bisa memahami Al-Qur'an. Loh kita baca saulan hatam orang karuan memahami Al-Qur'an kok masalahnya kan ngoten iki. Jadi dibolehkan ketika tidak untuk rutinan. Artinya rutinan apa, sehingga mengalahkan kewajiban kita di dalam memberi nafkah keluarga, berkumpul dengan keluarga. Ketika kita selalu menghatamkan Al-Qur'an dan abaikan kewajiban yang lain, baru itu yang terlarang. Tapi jika sekali tempo sampean nganggur, mungkin bojone pas lunga atau piye utawa pas libur misalnya kan, sampean nganggur, gak kerja, gak apa, baca langsung sekali hatam boleh. Nek sekali tempo, tapi nek bonggo harian sehingga sampean bojo anak gak kopen, niku sing haram sebagaimana dijelaskan di bab-bab kemarin kan ngoten. Jadi usahakan nggih sampeyan bulan Ramadan banyak-banyak baca Al-Qur'an nggih. Utawa murojaah, artinya apa, goleki tafsir golek iku juga bisa nggih. Gak harus gebut-gebutan, gak harus, tapi pengen gebut-gebutan kayak Imam Syafi'i juga boleh. Mergo sekali tempo, enggak untuk rutinan. Apalagi keluargane wis dicepaki kabeh nafkahe, malah boleh kan ngono. Mergo dulu diprotes oleh istri-istri sahabat gara-gara apa? Gara-gara sahabat Nabi ku nek bengi salat bengi ngantam Al-Qur'an ngantek bojone gak open tiap hari. Rino yo ngaji bengi yo salat bengi, Rino ngaji bengi salat bengi, bojone gak kopen. Mulane para sahabiah protes tenggene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku asal-asale kan ngoten. Non?
Lho nek memange ngaji terus sampai ngelupakan keluarga ya memang perlu diprotes. Itu tidak benar. Sing bener itu seimbang ya, seimbang yo ngaji justru malah keluargane kopen kan ngoten. Nek konteke kira-kira ning gone ngeten Pak, nek konteke ning gone memange wong wedok iku kok ngaji terus anake gak diopeni konteke bener. Tapi kan selama ini gak ngono, memang ngaji paling seminggu pisan, saulan pisan, kadang malah nggih, kadang saulan pisan. Gak mungkin nek anake gak kopen gara-gara ngaji mboten. Nah nek zaman sahabat mboten kok Pak. Bengi ku salat bengi ngedur sampai khatam Al-Qur'an. Nggih. Bengi salat bengi suwengi muput terusan rino maca Al-Qur'an khatam Al-Qur'an ngono terus sahabat kok. Makanya diprotes oleh keluargane kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga sahabat-sahabat Nabi ditegur oleh Nabi Muhammad SAW. Nek acarane kanggo rutinan maka tidak dibolehkan. Itu pemahamannya para ulama. Jadi larangan 3 hari iku mang nggih layafqahu man qara'ahu fi aqalla min salatin nggih. Tidak akan paham nggih orang yang menghatamkan Al-Qur'an kurang dari 3 hari nggih. Tidak akan paham, tapi tetap dapat pahala ketika tidak melupakan kewajiban-kewajiban yang lain. Pahala baca yakni per huruf 10 kebaikan. Ngoten ya. Jadi kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Jibril maring Jibril. Ma utai apa to yamna'u kaiku nggih. Kang nyegah nggih, apa maka ing sira anta zurona ing yen to nggih. Ziarah yakni mengunjungi nggih. Sapa sira nak ing kita aksara ing dalem jumlah kang luwih akeh mimma tinimbang karo perkara tazuruna kang ziarah sapa sira nah ing kita nggih. Wae Jibril, apa sing nyegah sampean gak sering ngunjungi kita? Ya kan ngono. Gak sering ngunjungi kita. Melebihi sing biasane ngunjungi kok gak sering-sering ngoten maksudnya njaluk disering-sering dikunjungi oleh malaikat Jibril. Fa nazalat mongko tumurun wa ma tanazzalu illa bi amri rabbik nggih. Wa ma tanazzalu lan ora temurun sapa ingsun Jibril illa bi amri rabbik kejaba kelan perintahe Rabb nggih. Rabbika Rabbmu yakni Allah Subhanahu wa taala lahu iku kaduwe Rabb ma utawi perkara baina edina kang tetep ing dalem antarané ngarep ingsun wa ma khalfana lan perkara khalfana kang tetep ing dalem mburine ingsun wa ma baina dalika lan perkara baina dalika kang tetep ing dalem mengkono ngarep lan guri. Dadi kenapa Jibril gak sering-sering ngunjungi Nabi Muhammad? Mergo hanya menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala. Diperintah ngunjungi dikunjungi, nek gak diperintah gak mengunjungi. Tapi nek wong soleh saiki misalnya kon ngunjungi, nek sering-sering ya keselen juga, malah jarang ngunjungi kadang-kadang ya. Malah jarang ngunjungi. Ya. Mergo isih sibuk dengan yang lainnya. Sahabat-sahabat Nabi nggih piye ngono njaluk omahe njaluk diparani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi ngono. Ya jadi akhirnya Nabi Muhammad mara ning omahe sahabat terusan Nabi dikongkon salat ning omah iku mau. Kon salat ning omah iku mau nggih. Nabi ngongkon nunjukno ndi sing kira-kira dienggo salat. Engko ketika Nabi wis salat, tempat dienggo salat Nabi dienggo tempat salatane sahabat ning omahe. Iku kebiasaan sahabat seperti itu. Jadi memang pengen gawe salatan itu dikon nganggoni salat Rasulullah dhisik kan ngoten ya. Oh saumpama saiki saya Rasulullah nggih ngoten disunahno ngoten nggih sebagaimana yang dilakukan oleh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih musala ning omah nggih. Dienggo salat sunah kanggo wong lanang ning omah, dienggo salat wajib dan sunah kanggo wong wedok ning omah kan ngoten. Rawahul Bukhari. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu lan riwayat saking Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anne Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki hadis hasan nggih. Qala la tusahib ojo kekancan sapa sira illa mu'minan kejaba wong mukmin. Aja konconan kejaba konconan wong mukmin. Yakni ora oleh konconan ning gone wong munafik hakiki, ora oleh konconan ning gone wong kafir manane nggih. Dadi manane sampean aja konconan mbek wong kafir nek sekedal kenar, sekedal tangga, itu ndak masalah, tapi konconan nggih. Konconan karena konco itu nanti akan mempengaruhi nggih. Mulane ning gone hadis iku ad-dinu ar-rajulu ala dini khalilihi niku nggih. Ar-rajulu ala dini khalilihi. Seorang laki-laki itu tergantung kepada agama teman dekatnya. Mulane nek wong kafir badane kanca sampai kanca raket,
suatu saat nanti iso ketularan kekafiran ini, iso ketularan dengan tidak sengaja sedikit demi sedikit, sedikit nih. Hati-hati. Wong munafik juga nanti akan mempengaruhi nih. Ya, munafik. Ini wis karuan jelas-jelas meskipun munafik amali nih jelas-jelas wis ketahuan pembohong aja dikancani. Ya, muga tetep jenenge pembohong itu nanti nulari nih. Bahaya. Jadi kejelekan itu menular nih. Gampang menular ya, dibanding karo kebaikan. Jadi ojo kekancan sapa sira illa mukminan kejaba kekancan karo wong mukmin. Wala yakul lan ojo mangan nggih. Ta'amaka ing panganan sira sapa illa taqiyun kejaba wong sing bertakwa. Jadi panganane ojo dipangan kejaba dipangan wong sing bertakwa. Maksudnya piye? Maksudnya ora oleh ngekeki wong sing gak bertakwa. Mboten nggih. Nek ngekeki wong bertakwa, gak bertakwa boleh nggih ning ayat Al-Qur'an wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Kan ngoten nggih, Pak. Jadi wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira nggih. Dan orang-orang yang al-abror, orang yang baik itu adalah orang yang memberi makanan yang dia cintai, yakni makanan sing enak, sing apik, ora sing mambu. Nggih miskinan dikekno wong miskin makanane. Wa yatiman dikekno yatim, wa asira dikekno tawanan. Padahal tawanan pada zaman Nabi ku wong kafir. Jadi oleh ngekeki mangan tawanan ini wong kafir. Padahal hadis iki apa? Wala yakul ta'amaka illa taqiyun. Aja mangan pakananem nggih kejaba wong sing takwa. Iku maksude nek ngekeki pengemis boleh ngekeki pengemis, ngekeki wong melarat, sik takwa sik ora wis iku boleh, apalagi dalam rangka berdakwah ben katut. Sing gak oleh iku ngekeki mangan dalam rangka undangan makan bersama. Jadi sampean ngundang wong-wong sing fasik-fasik bojak mangan bareng, iku yang tidak boleh nggih. Jadi mangan bareng ben ngekeki mangan itu beda. Kecuali ana wong fasik dolan ning nggone mae sampean, mboten sampean undang, niku boleh sampean kei mangan. Ana wong kafir datang ning sampean kei mangan, iku boleh karena apa? Menghormati tamu nggih. Tamu baik kafir baik munafik boleh nggih. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu kan ngono nggih. Barang siapa yang beriman pada Allah dan akhir maka hendaklah dia memuliakan tamunya. Tamune sik wong elek sik wong apik dimulyakno kabeh nggih. Harus iku apalagi dalam rangka dakwah iku lho wong sunni nggih, wong ahlus sunnah nggih. Nek didolani wong model piye wae disambut dengan baik itu termasuk dakwah. Tapi nek mengundang khusus nggih dijak mangan, ayo mangan-mangan emahku. Ayo rujakane emahku misalnya ngono. Itu udah boleh. Karena apa? Karena menurut pandangan para ulama nggih, makan-makan bersama itu akan menimbulkan kecintaan. Termasuk sampean iki mang termasuk larangan berteman dengan orang kafir, orang munafik nggih. Dilarang berteman juga dengan orang fasik nggih. Nek berteman akrab termasuk apalagi menjadi khalil itu enggak boleh. Karena makan bersama itu ciri khas orang-orang yang saling mencintai. Gitu loh. Jadi tidak bolehnya di situ nggih. Jadi nek ngandak gawe rujaan, ora usah ngajak wong sing nakal-nakal. Tapi nek sampean pengen ngekeki, boleh ngekeki ngoten nggih. Boleh ngekeki, bedanya di situ. Tapi nek ngajak makan-makan bareng, ayo nek mahku rujaan misalnya. Oh, gak boleh iku. Di dalam syariat ada larangannya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ngoten. Jadi harus nek gak dipahami ngoten, ulama memahami ngoten karena apa? Karena banyak sekali nas-nas yang membolehkan kita memberi makan kepada orang-orang fasik, memberi makan orang munafik, bahkan memberi makan orang kafir itu dibolehkan ya. Tapi nek makan bareng itu beda ya. Makan bareng dalam mengundang loh ya. Tapi nek makan bareng barengi tamu beda mau ya. Ono tamu wong kafir namanya nggonem pokoke mangan sampean ya melok mangan bareng itu beda, boleh ya. Sing gak boleh sampean memang sengaja ngundang untuk makan-makan ya. Mengundang untuk makan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi bi isnadin la ba'sa bihi. Hadise hasan niki. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol. Jadi batake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajulu tawi wong lanang. Oh iki ana hadis ning kene ya. Ar-rajulu tawi wong lanang iku ala dini khalilihi.
ing atase agamane kancane rajul. Sampai nek pengen ngeri wong ku apik ta ora delok kancane. Iku hukum umum. Dene kancanan wong elek ternyata wonge apik iku wis pengecualian. Kita pakai hukum umum. Gruduk-gruduke mbek sapa ya kuwi ngono. Mulane wong kancanan mbek wong salafi ya salafi kan ngono kok. Kan ngono. Gruduk-gruduke niku lho. Fal yandur mongko nggih. Ningalono sapa rajul ahadukum nggih. Ningalono sapa sira nggih. Fal yandur mongko ningalono sapa sira ahadukum. Fal yandur mongko ningalono sapa ahadukum ngoten nggih. Fal yandur mongko ningalono sapa ahadukum salah sine sira kabeh man ing wong yukhalilu kang ngancani sapa ahad ing man. Dadi delok nggih kancane. Jadi hati-hati kita berteman. Gruduk-gruduke mbek sapa ya kuwi tunggale nggih. Sifate padha ngoten nggih. Maka nek sifate ra padha ora ngarah gruduk-gruduk. Rawah Abu Dawud. Kayak kita ngaji awal ini mesti ada kesamaan tujuan, kesamaan misi, kesamaan pemahaman. Itu pasti ada meskipun mungkin ada perbedaan sedikit tapi lebih banyak kesamaannya. Itu pasti. Nek gak orang arah gelem teko. Nek ra padha bertabrakan orang arah gelem teko, orang arah gelem awur. Wis to apik kaya apa hari-hariane misale hari-hariane masyarakat wis apik, wis sopan, wis nganggep wong kuncen pancen apik misale lah. Tapi nek gak ono kecocokan, akeh gak cocoke, gak ngarah gelem awur. Ngono. Iya toh? Gak ngarah. Nek wis akeh gak cocoke gak ngarah gelem awur, tapi nek akeh cocoke timbang karo gae, nek gae kuwi wis otomatis jenenge wong akeh kan ngoten. Jadi ono sebagian dari titik-titik pemahaman tertentu mungkin dari titik-titik apa iku ning kono ono perbedaan di dalam memahami sesuatu mungkin ada ketidaksamaan itu mungkin ada gitu. Tapi lebih banyak samanya itu nanti bisa ngumpul gitu. Almar'u ma'a apa ar-rajulu ala dini khalilihi. Nek ape ndelok ngono sampean ape iki termasuk dienggo dalil nek ape mek mantu. Kebiyen aku anggar ngaji nek nerangno nek ape mek mantu delok wae kancane rasa repot-repot. Iku kancane iku lho sapa ngono kan ngono. Delok wae kancane gak usah kangelan repot-repot nemen-nemen kan ngoten. Nah iku diantara solusine nek ra roh iku sapa gak kenal misane delok kancane. Rawi Abu Daud wa Tirmidzi bi isnadin sahih wa qala Tirmidzi hadisun hasanun. Menurut Imam Tirmidzi hadisun hasanun. Jadi hadis itu kadang ana sing dhaifno, ana sing nyohihno di antara para ulama hadis itu kita memilih nggih, kita memilih yang kita anggap nggih. Kita memilih saja, seandainya pilihan kita salah enggak ada dosa sudah. Nggih, iki wis disahihno Imam Tirmidzi ya wis kita pilih misalnya diamalkan misalkan nggih. Tapi harus memilih dari ulama yang benar-benar ahli hadis, juga ulama sing awur-awuran kadang kan ono saiki awur-awuran moro-moro iki nyoseh hadis tapi gak dikenal di kalangan ahli hadis, harus dikenal di kalangan ahli hadis nggih. Jadi memang benar-benar ahli hadis yang mensohehkan, tapi nek gak ya wis gak perlu dihiraukan. Minane ono ustaz iki sahih iki menurutku, padahal menurut ahli hadis liyane gak ono sing mensohehkan itu ndak bisa diterima. Karena dia misalnya seorang ustaz itu tidak dikenal di kalangan ahli hadis. Di kalangan ahli hadis, maka nek gak dikenal bisa dikatakan jenenge majhul. Majhul itu tidak bisa diterima. Yo gak dikenal tidak bisa diterima. Bahkan ulama-ulama dulu itu ono majhul macam-macam nggih, ono kajiane tersendiri. Ulama dulu itu ono ulama dikenal ulama lah, kadang gak dikenal duwe murid iku gak bisa diterima kan ngoten. Jadi gebian bener-bener diteliti tenanan kan ngoten. Iku muridnya sapa kan ngono. Diteliti bener dulu. Jadi nek majhul tidak bisa diterima. Mulane kadang ono mensohehkan atau mendoifkan hadis itu harus dari kalangan ahli hadis. Nek gak ahli hadis dan nek gak ahli hadis otomatis tidak dikenal oleh para ahli hadis, maka dia dikatakan majhul, gak bisa diterima. Nek sampeyan wis milih iku disohehno karo Imam Tirmidzi ya wis to. Seandainya ada ulama yang lain mengatakan dhaif, ketika kita sudah mantep pensohehan dari wong kita iku apa ku anut nggih, anut ahli hadis kan. Ya sudah selesai kan ngoten nggih. Sudah selesai. Seandainya salah, maka termasuk ijtihad dari Imam Tirmidzi misalnya salah, dia dapat pahala, dan kita beristihad mengikuti Imam At-Tirmidzi ternyata juga salah,
maka insya Allah tidak berdosa. Yang penting wis roh ahli hadis, yang penting roh hadis, mbek roh ahli hadis, dan terutama nek kita belajar terus roh alasane kan katanya. Tapi itu sulit untuk kita belajar terus sampai roh alasane ulama untuk mensohikan dan mendhaifkan itu sulit nggih. Umumnya masyarakat itu nanti ikut ya anut, dan anut itu dibenarkan di dalam syariat Islam ya. Dibenarkan anut itu nanti dibenarkan ya. Nek gak anut gak bisa kita. Sampean misalnya penilai hadis sahih ora mbok nilai dhewe, ndak kan bisa sampean. Pasti anut ngoten ya. Pasti anut nih. Ndak bisa. Ilmu kita kurangnya kakean ngoten nih. Kurangnya kakean. Bahasa Arabe ae urung dadi. Ya urung liya-liyane, nggih. Uga bahasa Arab ora masalahe, nggih. Ilmu hadis iku macam-macam ya. Dadi akeh kurange timbang karo sing duweni kan ngoten. Wa Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol. Lan diriwayatake sang Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol, saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al mar'u tawi seseorang iku ma'aman sertane wong ahabba kang demen sapa al mar'u ing man muttafaqun alaih. Jadi seseorang itu dia akan bersama orang yang dia cintai. Dia akan bersama orang yang dicintai. Manane apa? Manane yo wong nek seneng wong mesti ngetutno, gitu. Mulane nek apa nek daline Al-Qur'ane kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kon anut nabi nek seneng Allah, mergo gak iso seneng Allah nek gak anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Resikone harus anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek seneng Nabi Muhammad ya anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek seneng sahabat ya kudu anut sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seneng ulama anut ulama itu pasti, meskipun nggih nek wong awam anut iki sah-sah wae nek wong awam, anut grubyuk nek wong awam. Nggih, anut wong soleh melakukan piye dicontoh, mencontoh kelakuane wong soleh itu boleh. Nggih, nanti hadisnya teng belakang mriki wonten. Ya, jadi mencontoh wong soleh. Oleh sampean gak ndek ilmune tapi sampean seneng wong soleh. Nah, iku seneng wong soleh sing karuan ketok ning kono sampean yakini sebagai ahlus sunnah, terus sampean contoh perbuatane. Itu boleh. Karena apa? Mencontoh iku wis menjadi konsekuensi dari rasa cinta. Mulane ana wong seneng apa anggota band misalnya nggih. Anggota band macake nganggo celana sing pensil misalnya. Sampean mesti sing senenge anut celananan kaya kuwi. Rambutnya digawe piyakan nyamping rene, dhek anut nyamping rene, kan ngono. Mulane kadang-kadang ana wong jenggot leh perkara anut anggota band uga anut sunah ana. Misalnya nek biyen ana misalnya Ahmad Dhani misalnya nggih, Ahmad Dhani misalnya dianu terus dhek wong ngingune jenggot ternyata karena Ahmad Dhani karena anak band, keren kan wonten. Iku beda nanti, bukan nek gak karena sunnah Rasulullah SAW nggak dapat pahala. Ono neh seneng ya sik mending isikan ya sing ditut ana jenggote ya sik mending. Enek kadang celanane kan anak band celanane bolong kan, anut nganggo suwek-suwek bolong-bolong. Dan itu gak bisa dihindari, sing jenis cinta pasti mengikuti. Mulane ketika kita cinta ulama mengikuti kopian. Bisa jadi nanti surbanan, bisa jadi pakai baju takwa. Itu sebenarnya kita mencontoh orang-orang soleh. Gitu. Dari sisi pakaian kita contoh, kita ngingu jenggot. Ini mencontoh orang soleh semuanya jenggotnya diingu. Ya, kita mencontoh mereka. Gitu. Itu mencontoh dari fisik. Gitu. Engko nanti mencontoh dari perbuatan. Gitu. Dari perbuatan kadang wong nek seneng anak band lagune model piye wae gelagake mlakune ditirokno kabeh. Kan ngono. Saking cintane mlakune ditirokno. Mulane sahabat Nabi biyen juga ada yang menirukan apa cara jalane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ngono. Banyak sekali ngono iku. Jadi kabeh dicontoh. Mulane termasuk kita misalnya mencintai Syekh Sopo, Syekh Sudes, mungkin bacaane ditirok-tirokno Syekh Sudes kan ngoten. Jadi iku wis otomatis nggih sunatullah bahwa orang yang mencintai akan mengikuti yang dicintai. Mulane ning kene almaru ma'aman ahabba. Wong seseorang itu bersama orang yang dicintai. Dari sisi misalnya
misale kenal awor, misale pasti dhek melok awor dari sisi ini dunia. Sampeyan masalah akhirat, dhek anut secara amalan besok insya Allah juga ikut masuk surga bersama orang-orang soleh seperti itu. Anut muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin qala nggih, riwayatin iku ing dalem riwayat liyane nggih, qala ngendika nggih. Sik, wa fi riwayatin iku tetep ing dalem riwayat liyane qala ngendika sinten Abu Musa nggih, Abu Musa balike nggih. Qala ngendika sinten Abu Musa. Kila dan ngendikake lin Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajulu utahe wong lanang iku yuhibbu demen sapa rajul al-qauma ing kaum. Ana wong lanang seneng suatu kaum. Cara ning kene misale ana wong seneng ning gone grup band misale ngono misale. Utawa ana wong seneng ning gone grup pengajian misale. Falamma yalhaq mongko nggih. Ora bisa nusul nggih. Sapa rajul bihim kelawan kaum. Ya ini ora bisa madani amalane, gak iso madani derajate. Derajate gak iso nusul. Jadi seneng kelompok pengajian, seneng ulama misalnya, seneng para sahabat tapi amalane gak iso koyok sahabat Nabi, nggih. Derajate ora iso nututi sahabat Nabi. Padha wong seneng anak band, nggih. Grup band misalnya, dia derajate gak iso, mengko dia gak iso konser, mengko seneng nae. Apa nyanyi lagono yo gak iso persis, tapi dia yo nyanyi tirok-tirok, nggih. Derajate gak ngarah iso, padha nggih. Ditakon Nabi nek ana wong seneng ngono ku piye wae Rasulullah? Qala matur Kanjeng Nabi almar'u ma'aman ahabba nggih. Utahe seseorang iku ma'aman sae wong ahabba kang demen sapa almar'u ing man. Dia bersama orang yang dicintai. Mesti kita iku nek cinta ning sahabat, cintane ning sahabat iku apa? Tenanan nggih, mencintai sahabat Nabi Muhammad SAW nggih. Kita berusaha mencontoh, berusaha mengamalkan amalan sesuai pemahaman sahabat Nabi Muhammad SAW, tapi kok ternyata amalan kita itu masih jauh. Dengan amalan sahabat Nabi Muhammad SAW, maka besok kita tetap oleh Allah dijadikan bersama para sahabat Nabi Muhammad SAW di surga. Ngoten no. Walaupun belum pernah bertemu, karena apa derajatnya nanti akan diangkat kita karena kita bersama orang yang kita cintai. Dari konsekuensinya memang tetap mencontoh meskipun semampunya ya sak kuwate sak isone nggih. Mengkene kan ngene. Nggih, seneng tapi gak iso nututi amale gak iso. Sampeyan seneng Imam Syafi'i tapi gak iso ngatamno Al-Qur'an ping suwida saulan Ramadan. Ya kan gak iso kan? Gak mampu nggih to. Nah, tapi tetap disusulno nggih. Tetap nanti kita akan bersama beliau ketika kita mencintai beliau nggih radhiyallahu anhu. Ya ana wa Anasin radhiyallahu anhu. Iki lumayan kena nggo pegangan nggih. Ketika kita enggak ada kemampuan di dalam mengaji kalah dengan para sahabat, para ulama, di dalam sholat, di dalam kekhusyuan mungkin kalah, tapi kita tetap mencontoh semampu sesuai kemampuan kita, sesuai keimanan kita, sesuai kekuatan fisik dan hati kita, maka kita akan bersama mereka nggih. Wa Anasin radhiyallahu anhu anna Arabian. Lan dhewe saking Anas radhiyallahu anhu anna Arabian sak temene wong Arabi, yaiku wong desa nggih. Wong desa nggih. Ya kaya sing Dinda Parjito mang asline wonge iku kurang berpendidikan, jadi sehingga gak punya kesopanan. Ngoten, Pak. Jadi yo sing tuwek sabar ngalah mawon. Nek kula ngoten mawon, kula niku diarani piye wae ora ngurusi, diarani pamer yo mben. Nah, ora masalah nggih. Dan justru kadang-kadang nggih pernyataan seperti itu nggih termasuk yang ada di grup nggih. Itu bisa jadi karena muncul dari hati yang hasad bahkan kadang nggih. Jadi misalnya ono wong awas hati-hati ain, jangan-jangan kamu yang mempunyai ain. Mengko ain itu dari pandangan hasad. Jangan-jangan kamu sing ngiri kan ngoten nggih. Ya ngoten. Iku hati-hati, mulane ojo. Nggih, dadi mulane nek bagi yang ditegur wis gak usah ngurusi, jangan-jangan kamu yang ain kan ngono.
Ya, memang seperti itu nggih. Mergo ain niku tidak akan terjadi kecuali dari orang yang hasad. Nek wong gak hasad nimbulno ain repot, Pak. Repot nih. Hasad nih. Jadi yang paling mendominasi ain itu karena hasad nih. Jadi pandangan mata hasad itu yang mendominasi ain. Kehasatannya dia inilah menjadi perantara setan untuk mengganggu orang yang dihasati. Ngoten lho ya. Nek pandangan biasa enggak. Pandangan biasa enggak. Ketika kita mempunyai hati hasad, maka ketika kita melihat sesuatu yang menakjubkan, ya, meskipun gak mempunyai hati hasad pun disuruh apa? Menyebut nama Allah, Masya Allah ataupun yang lainnya. Ya. Ono aturane, ben gak terjadi ain. Hati-hati ain. Ono kelompok orang yang selalu menunggu hati-hati ain. Bisa jadi dia yang membawa ain. Kan? Kala ngendika sinten rajul nggih. Dadi jaa ngenten ya. Wa Ibnu Mas'ud nggih, Kang. Endi le? Anas nggih. Wa Anas radhiyallahu anhu anna Arabian nggih. Satemene Arabiane wong desa. Wong desa iki rata-rata iku ya wong gak desopan bereng nggih. Ya gak patek amalane, gak patek akeh iku wong desa biyane. Ana Arabian kala iku ngendika sinten Arabi li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata ing dalem kapan as-saatu ta dina kiamat wahai Rasulullah. Kiamat iku apan wahai Rasulullah. Kala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma iku apa to? Ing apa to? Data nggih. Cawis-cawis sira lahak marang dina kiamat. Kowe lho sing mbok cawisno kanggo dina kiamat iku apa? Aja takok masalah soapan kiamate. Nggih. Takoke awakmu apa cawisanem menghadapi kiamat. Kala matur sapa Arabi. Cawis-cawisku kanggo dina kiamat yaiku hubbullahi, cinta Allah. Wa rasulih lan utusane Allah. Kala matur sapa Kanjeng Nabi, anta utai sira iku ma'aman sertane wong ahbab ta kang demen sapa sira ing man. Dadi modal cinta nanti kita akan bersama. Tapi cinta nek tulus itu pasti diikuti dengan mencontoh. Itu harus dibawa itu. Gak mungkin cinta gak mencontoh, gak mungkin. Meskipun mencontohi sithik tapi tetap mencontoh. Jadi sampai nek mengklaim cinta sahabat harus mencontoh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane pemahaman Al-Qur'an ala fahmi sahabat. Yang membedakan orang asal memahami Al-Qur'an yaitu pemahaman sahabat atau tidak, hanya itu saja. Tidak mencontoh namanya bukan cinta. Nggak bisa, nggak mungkin. Ya, sampean cinta itu pasti mencontoh dan melakukan pengorbanan. Ya, pasti mencontoh. Hanya pengakuan itu nggak bisa. Dan secara naluri pun mencintai pasti ada kecondongan untuk meniru, mencontoh dan lain sebagainya. Nggak mungkin tidak. Ya. Meskipun sedikit, ngerti ya. Muttafaqun alaih wa hadza lafdhu Muslim ya. Wa hadza utaiki ku lafdhu Muslimin lafate Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat liyane meneh lahuma kedue Bukhari Muslim ma'adatu nggih. Ma'adatu ta lafat ma'adatu ila akhirih nggih. Ma'adatu ora nggih. Cawis-cawis sapa ingsun laha kanggo dina kiamat min kathiri saumin saking akeh poso jarine wong Badui mau wong Arabi mau. Aku ora cawis-cawis kanggo kiamat nggih min kathiri saumin saking akeh poso. Aku gak cawis-cawis akeh poso gak jarine wong Badui. Wala salatin lan ya ora cawis-cawis ngakehno salat ya gak. Tapi dia ya poso Ramadan, poso sing wajib, maksudnya sing sunah itu gak diakeh-akehno. Muga apa wong nek wis poso Ramadan ya sing nglakoni sing wajib nggih, ya iku tetep mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala nggih. Ada jaminan surga nggih. Ning gone hadis sabain nggih, dahulil jannah nggih. Masuk surga nggih. Wala sholatin lan orang akeh-akehno salat, tapi ya salat wajib. Aja kok terus salat wajib arang-arang ngono nggih mboten.
Salat wajibnya genep tapi salat-salat sunahe gak diakeh-akehno sederhana biasa. Wala sedekatin lan yo ora ngakehno sedekah. Tapi nek wayahe zakat ya wayahe zakat, nek dhewe mampu zakat, sedekahe biasa. Iki wong Badui mau. Walakin lan tetapine ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun Allah wa Rasulullah lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Tapi aku cinta mbek Allah mbek Rasulullah. Nek Rasulullah salat ngantek kakine napa? Bengkak. Tapi nek kula mboten terus ya Arabi nggih. Ya salat tapi sithik. Dadi nyonto Nabi mokor sithik ngoten nggih. Nah, iku jarene Nabi isih masuk surga berserta orang yang dicintai. No. Iya iki kan didetailno nggih karo Arabi nggih. Didetailno aku iku ora cawis kanggo kiamat nggih. Ora nyawisi sok poso sing akeh, ora nyawisi salat sing akeh, ora nyawisi sedekah sing akeh, mokor aku cinta Allah mbek cinta Rasul. Ngono. Ya, modalnya gampang cinta Allah mbek cinta Rasul terus mengikuti sekuat tenaga semampunya iku modalnya. Sing penting ikhlas. Enteng ya, tapi ya aku mau sing wajib harus tetap dijalankan. Wa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu. Wa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu lan cerita sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala jaa taqa sapa rajul ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala mongkon digo sinten rajul. Ya Rasulullah ya Rasul kaifa hale kaya apa takulung ngucap sira pendapat ira fi rajulin ing dalem wong lanang ahabba kang demen sapa rajul koman ing kaum walam yalhaq lan ora nusul ora madani derajate sapa rajul mau bihim kelan kaum amalane gak padha derajate otomatis gak iso padha tapi seneng faqala mongko matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'aman ahabba nggih almar'u ta wong ku man ahabba ma'aman sertane wong ahabba kang demen sapa almar'u ing man muttafaqun alaih. Tetep pokoke ora padha amalane lah tetep somben awur ngono. Man ahabba. Karena apa? Karena tadi ketika kita mencintai Rasul otomatis meskipun sedikit akan mencontoh mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun sedikit pasti nggih. Mergo apa? Mergo amalan sithik nggih. Amalun qalilun nggih fi sunnati khairun min amalin katsirin fi bid'atin. Iku ana riwayat hadis namun hadisnya dhaif. Hadisnya dhaif nggih. Jadi amalun qalilun fi sunnati khairun min amalin katsirin fi bid'atin. Amalan sedikit di dalam sunnah itu lebih baik nggih dari amalan yang banyak di dalam bid'ah. Namun hadisnya dhaif namun diperkuat maknane sahih maknane. Hadisnya dhaif maknane sahih iki lho sing penting. Mulane kadang tuku kitab hadis-hadis dhaif terus roh hadis terus gak tinggu gak bisa. Mesti dhaif tapi diamalkan karena apa? Maknane sahih tapi tetap harus dinyatakan hadis ini dhaif. Maknane sahih apa sing nyoheno? Maknane sahih karena apa? Ada riwayat dari sahabat Nabi, yakni dari sahabat Ibnu Mas'ud. Ya Abdullah bin Mas'ud dan juga sahabat Abu Darda, sahabat Ubay bin Ka'ab, semuanya mengatakan intinya seperti perkataan Ibnu Mas'ud, al-iktisadu fis sunnati nggih, utawi sederhana ning nggone sunnah. Sederhana nggih, iku khairun luweh baik minal ijtihadi fi bid'ah daripada bersungguh-sungguh di dalam bid'ah. Mulane amalan sederhana yakni sithik nggih. Tapi sunnah Nabi iku luwih apik timbang karo amalan sungguh-sungguh yakni akeh tapi bid'ah. Iku termasuk perkataane Ibnu Mas'ud. Jadi hadis tadi meskipun dhaif maknane sahih. Jadi banyak sekali sebenarnya hadis dhaif maknane sahih, hadis dhaif maknane sahih. Yang penting kita tahu bahwa hadis itu dhaif sehingga apa? Tidak mengatasnamakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun maknane bener, itu yang penting. Meskipun hadis dhaif, maka hadis dhaif dicatat para ulama dalam rangka masih akan ada terus penelitian. Akan ada terus penelitian, diteliti terus. Karena bisa jadi setelah dulu kan mokor saithik hadis terus yang terkumpul terus saya akeh nanti ada perbandingan antara hadis satu dengan yang lainnya. Akan ada terus penelitian. Yang sesuai dengan
maknanya nggih. Lah nggih. Nggih. Seperti itu nggih banyak. Mulane kadang kula mboten merekomendasi nek misale tuku kitab hadis dhaif ngono mboten merekomendasi mari ditakutkan seperti itu nek gak paham nggih. Heeh, gak ada pembandingnya Mas Rai. Mergo kula nate mengatakan sesuatu sing semakna dengan hadis tersebut tapi tidak mengatas Nabi dia mari iku hadis dhaif enek sing loro ngono. Enak iku ning gone silsilah hadis dhaif Syekh Albani hadis dhaif enek sing muni ngono. Memang ada tapi maknanya benar. Maksudnya Syekh Albani mengumpulkannya agar lafaz tersebut tidak disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Ruwet rae. Ruwet kudu banyak baca, banyak belajar pokoknya. Ya kita belajar terus lah. Muga-muga dikai kesempatan iso belajar terus ya. Nah, iso belajar terus, iso baca terus, iso mendengarkan dan lain sebagainya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan diriwayatake sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annasu tawi menungso iku ma'adinun ibarate kaya barang tambang iku ma'adinun tambang nggih kama adine dzabi kaya dene barang tambang emas wal fiddati lan perak. Jadi manusia kaya barang tambang. Khiyaruhum utawi wong pilihane sira kabeh fil jahiliyah ing dalam masa jahiliyah. Khiyarukum iku ya pilihane sira kabeh fil islami ing dalam Islam idza faquhu nalikane paham agama sapa nas nggih. Jadi wong iku kaya barang tambang, yakni wong nek pinter zaman jahiliyah dia pinter, zaman Islam dia ya pinter. Zaman jahiliyah dienggo rujukan kaume, zaman Islam yo nek dia gelem belajar Islam maksudnya ngono, yo dienggo rujukan ngono maksudnya dia barang tambang nggih. Jadi mulane wong zaman jahiliyah nek wong pinter nek gelem hijrah, iku nanti tetap di situ dia akan menjadi rujukan nggih. Jadi sebagaimana zaman sahabat Nabi tokoh-tokoh kafir Quraisy yang masuk Islam yo jadi tokoh ketika zaman sahabat ngono. Jadi tokoh mereka tetap menjadi rujukan. Muga apa nek wis biyen pinter zaman Islam pun nanti juga belajar. Mulane kene dikai idza faquhu, ketika dia paham ajaran Islam maka dia juga menjadi barang tambang yakni menjadi orang pilihan. Nah, jadi sehingga dia yo dienggo rujukan. Wal arwahu utawi arwah iku junudun mujannadah. Iku pira-pira bala perang. Kumpulan bala perang mujannadah kang den kumpulake. Jadi koyok pasukan. Jadi arwah koyok pasukan fama ta'arofa mongko utai barang ta'arofa kang cocok apa ma minha saking arwah nek cocok italafa mongko rukun utawa condong atau kumpul apa arwah mau apa ma mau. Jadi ini cocok misalnya dari sisi politik cocok padha seneng PKB ini ngumpul ning PKB kan ngono. Dari sisi cocok politiknya misalnya nenggone PDI mesti ngumpul nenggone PDI gak mungkin dia gak cocok gak ngarep ngumpul gak mungkin. Ya no, mesti ngumpul ada yang ngumpul kono berarti cocok. Arwahe ruhe wis cocok. Dengan misi-misinya situ visi misinya pasti cocok. Mulane ngumpul ya. Iku nek dari sisi partai maksudnya nggih. Dari kelompok ya ngono. Nek cocok mbek kelompok Ahlus Sunnah pasti ngumpul bersama orang Ahlus Sunnah. Nek cocok kelompok ahli bid'ah pasti ngumpul di kelompok ahli bid'ah. Cocok ahli maksiat pasti ngumpul ning gone kelompok ahli maksiat. Mereka itu berkumpul nggih, berkelompok-kelompok ruh itu. Berkelompok-kelompok. Ya nek kita ngelompok ngene ya ruhe ya cocok berarti. Ada kecocokan nggih dari sisi pemahaman sunnah. Engko misale ana sing ngumpul ning gone ndine ngumpul ning ndine pokoke pasti ada kecocokan. Ya nek gak ana kecocokan ora gelem teko. Ya. Gak ora gelem teko. Wa ma tanakaro wa ma utawi barang tanakaro nggih Kang apa mau? Tanakaro iku manane saling mengingkari utawa ora kenal nggih, ora cocok ngene. Minha saking
ruh nggih, ikhtalafa mongko berselisih nggih. Apa? Maroh Muslim, maka dia akan berselisih gak cocok pasti berselisih nggih. Ngaleh orang-orang gelem awor nggih, bantah dan lain sebagainya ya. Iya pisah nggih. Ikhtalafa nggih. Persulayan berselisih berarti ini pisah juga bisa pasti pisah gak ngarah mau berkumpul nggih. Yo nek petuk sekedar petuk, mulane sampean mbek wong kafir gak oleh konconan iku mau. Petuk sekedar petuk. Tetanggan sekedar tetanggan tapi gak ngarah kumpul, aja konconan, aja ngajak mangan bareng. Aja ngundang mangan bareng. Dene teko dikai mangan. Boleh ndak ada masalah. Kowe ditukoni kowe tuku ora masalah, ndak ada. Ndak ada masalah. Masalah itu kabeh ana masalah sampean tuku dagangan, tuku apa hubungan itu boleh saja nggih. Bahkan kemarin pasar sing ning nggone acara-acara bid'ah, acara-acara syirik ana pasare sampean bakulan ning kono nek tujuane bakulan tok, Bu, boleh kok. Nggih, boleh tujuane bakulan tok, Bu, boleh sebagaimana kaum sing ape nyerang Ka'bah iku ana pasare kan, yo wong Islam ngono yo dagang ning kono. Padahal kaum penyerang Ka'bah kurang kafire piye? Kurang kafire piye Pak yo? Ka'bah ape diruntuhno ape diperangi tapi ning kono yo ana pasare yo ana wong mukmin ning kono. Ning pasar kono. Ana wong sing butuh tuku, ana wong sing butuh adol. Nek murni adol tenuku ning gone pasar meskipun ning gone acarane wong musyrik atau wong kafir boleh. Nek murni jual beli. Kaya ana acara apa iku? Ya gampangane ana acara kesirikan nih secara umum misalnya ning gone Badanyang dan lain sebagainya, kok ana bakulane akeh anak nangis njaluk jajan, tukokno ndak masalah. Bu, boleh. Utawa ketok ruame cah tak bakulane ben aku bakulanku laris. Bu, boleh. Non? Boleh nggih. Jadi kena mbok manfaatno iku, memanfaatkan keramaian. Bu, boleh. Sing menging iku gak duwe dasare hanya kias. Yakni dasare hanya dugaan. Yakni jarine ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Padahal ada dalil khusus dari riwayat hadis bahwasanya ada pasar dan ada orang mukminnya yang jual di situ padahal pasare wong sing tentara penyerang Ka'bah. Luar biasa toh dalile kuat niku nggih. Dalile yo nek ra disalihin keinane ya Pak ya. Teng mriki wonten nggih. Nah, lha nggih pun wonten. Ya, jadi penak Bu yo nek ana rame-rame bakul wae genane paling ning kono kae yo bakul rangan. Warwalan ngriwatake nggih. Sapa Al-Bukhari Imam Bukhari qauluhu ing ucapane Kanjeng Nabi ya rupane al arwahu ilah min riwayati Aisyah radhiyallahu an. Jadi ku riwayat saking Ibunda Aisyah sing al arwahu ning gone riwayat Imam Bukhari. Wa an Usair bin Amrin den riwayatake saking ganti malih nggih. Tapi panjang iki ya ora apa-apa diwaca separo-separo. Diwaca separo-separo ora apa-apa sampeyan diterusno. Wa an Usair bin Amrin dan riwayatake saking Usair bin Amr. Wa yuqalan den ngendikake sapa Ibnu Jabirin. Jadi iki mang dalil sing arep mang dalil masalah cinta nggih. Bape kan mencintai ulama, mencintai orang soleh. Sehingga dengan mencintai kita mengikuti orang soleh. Dengan begitu cinta yang benar, yakni cinta disertai mengikuti, maka kita akan diikutkan bersama mereka ya. Cinta yang benar, cinta yang disertai mengikuti, maka nanti kita akan bersama mereka di surga ngoten. Harus sampean gak mencintai ulama apa mencintai sinten mergo untuk al ulama warasatul anbiya kae ulama pewaris nabi untuk sampai pemahaman kita kepada nabi harus tetap mau nggak mau wajib melewati ulama, nggak bisa nggak melewati ulama. Yo nggih al ulama warasatul anbiya yakni ulama sing mewarisi nabi, tidak semua ulama kan ngono. Contohnya langsung merono Pak Ardi itu. Wa yuqalan den ngendikake sapa Ibnu Jabir an Usair bin Amr wa yuqalu Ibnu Jabir. Wa huwa utawi Usair bin Amr iku bidomil hamzati wa fathis sini, dindoma hamzae di fathah sini. Al muhmalati kang kosong sanga titik sin cilik.
Kala ngendika sinten Usair. Kana ana sinten Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ida ata iku ida atana ing dalem nalikane teka alaihi ngatasé Umar apa amdadu ahlil Yamani yakni bolo bantuan perang sangka ahli Yaman. Ning kono diarteni apa? Amdadu ahlil Yaman. Rombongan bantuan bala bantuan lagi iku bantuan perang Pak niku nggih. Dadi biyen kan apa iku kan isih ana jihad kan dari bantuan dari wilayah mana di wilayah mana ngoten nggih. Dadi nek ana bantuan perang yakni pasukan perang rombongan bantuan untuk perang nggih, untuk jihad fisabilillah dari Yaman, salah takok sinten Umar hum ing rombongan mau. Afikum apa to iku kedue sira kabeh Uwais bin Amir utawi ana sing jenenge Uwais bin Amir. Ya. Heeh. Iki Uwais Al-Qarni niki. Bin Amir Al-Qarni An-Qarn nama kotane, nama desane. Nama kota nama desane Qarn, nama aslinya Uwais bin Amir. Hatta sehingga teko iki termasuk masalah minta doa kepada orang soleh kan ngono ya. Hatta sehingga teko nggih. Nekani nggih. Nekani ing sapa mau Umar ala Uwaisin ing atase Uwais radhiyallahu anhu nggih. Hatta sehingga teko sapa Umar nggih. Ala Uwaisin ing atase Uwais nggih. Pada suatu saat teko ning Uwais radhiyallahu anhu. Faqala mongko ngendika sinten Umar lahu maring Uwais Al-Qarni. Anta apa to ta sira iku Uwais bin Amir. Kala matur sinten Uwais na'am yo. Kala ngendika sinten Umar min muradin iku saking murad, summa min koron, kemudian saking koren. Cara saiki ko singgahan Tuban, ngoten nggih. Ko singgahan Tuban utawa ko Tuban Jawa Timur, ngoten nggih. Kala mulane Al-Qarni dhewe terkenal ya cara ning kene At-Tubani misale dari singgahan Tuban terkenal terus At-Tubani misalnya kan ngoten. Iki Al-Qarni. Kala matur sinten Uwais na'am. Kala matur Umar fakana mongko apa to ana bika iku kelawan sira apa barosun penyakit belang. Nggih, loro baros penyakit kulit belang. Fabarok ta mongko waras sira minhu saking penyakit belang. Ila mau diadirhamin kejaba panggonan sak bundere dirham. Apa kowe ndek penyakit kulit nggih baros sing ning kono mulane awake kongkon berlindung saka penyakit baros ya Allah ma'udzu minal barosi wal judam nggih. Kongkon ana doane Nabi ku kita ben gak kena penyakit belang nggih. Gak kena penyakit kusta iku ada doane nggih. Ila mau dia dirham kejaba sak lingkare dirham dadi dhek nyiso sak lingkara dirham kanggo tenger kanggo Umar nggih. Ditinggalno karo kanggo tenger kanggo Umar diantara hikmahnya ambek kanggo tenger nek roh wong roh tipak lukane kan eling nggih. Tipak bekase saiki kan eling nek tau lara nemen misale kan ngoten. Kala matur sinten Uwais na'am yo. Kala matur sinten Umar. Dipastekno laka apa to iku kedhe sira walidatun utahe duwe wong tuwa wedok. Kala matur sapa Uwais na'am yo. Kala matur sapa Umar. Sami tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati bakal teko. Alaikum ing atase sira kabeh. Jadi Nabi bar ngono ning gone Umar mbek Sayyidina Ali sing dingendikani tadi. Di antara Umar mbek Sayyidina Ali nggih. Ning riwayat liyane mbek Sayyidina Ali nggih. Yati bakal teko alaikum ing atase sira kabeh sapa Uwaisun bin Amir Uwais bin Amir. Ma'am dadin sertane bolo bantuan perang ahlil Yaman. Ahlil Yamani nggih. Min muradin saking kabilah murad, summa min koronin mongko nulis saking koron. Kana ana iku bi kelawan Uwais barosun apa barosun nih. Kana ana iku bihi kelawan Uwais apa barosun penyakit belang. Fabaro amangka waras minhu saking baros mau sapa Uwais nggih. Fabaro amangka waras sapa Uwais minhu saking baros illa mau diadirhamin kejaba panggonan sak gedene bunderane dirham. Lahu iku kedue Uwais walidatun utawi wong wedok, wong tua wedok huwa utawi
Uwais biha kelawan wong tua wedoke mau iku barun berbakti. Lau aksama lamun mulai berbakti ning gone wong tua terutama tua wedok iku paedahe gede meskipun Uwais gak dadi sahabat Nabi, ya meskipun Uwais gak dadi menimba ilmu kepada Nabi, tapi dia menjadi orang soleh disebabkan berbakti kepada orang tua. Lau aksama lamun ndonga sapa Uwais ala Allah ing atase Allah la abarrahu mongko teman-teman nembadani sinten Allahu ing Uwais nek ndonga mesti disembadani karo Allah Subhanahu wa taala. Fa ini statota mongko lamun mampu sapa sira yakni Umar kene mampu wahai Umar antastaghfira ing yen to nyuwun ngapura sapa Uwais laka kanggo sira nggih. Faf'al mongko ngerjaknono sira. Dadi nek mampu nggih sekirane Uwais sing njaluk sepuro kanggo kowe njaluka. Ngoten. Njaluka. Dadi Umar wae sik njalukno sepuro ning gone Uwais, Umar bin Khattab, Pak. Umar bin Khattab karo Nabi dikongkon njalukno Uwais sepuro ning gone Allah Subhanahu wa taala. Padahal Uwais itu tabi'in nggih, gak ketemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta tolong kepada Uwais agar Uwais mendoakan meminta ampunkan Umar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunggu perantara. Nabi meninggal. Jadi Umar ketemu Uwais Nabi meninggal. Uwais tidak pernah. Abu Bakar meninggal ya. Pas ketemune wallahu alam nggih, dereng ngertos yo. Umar Abu Bakar selepas. Lah terus akhirnya napa niku? Beliau kan ingin menemui Nabi, pernah datang ke Madinah tapi Nabi pas memimpin perang. Ya karena seharusnya dia kan menunggu di Madinah kan bisa menunggu Nabi pulang. Namun Uwais ini dipeseni ibunya jangan lama-lama. Ya karena ibunya sakit-sakitan di rumah sehingga dengan berat hati harus kembali lagi pulang dalam rangka menjaga ibunya yang sakit. Karena taate ning gone ibuke, karena sayangnya ning gone ibuke sehingga dia tidak ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seanjena menunggu dia akan menjadi sahabat. Dan akhirnya karena cintanya kepada ibuke, berbaktinya kepada ibuke meskipun dia tidak menjadi sahabat, dia diberi keutamaan. Sehingga sahabat sendiri meminta doa kepada Uwais. Ngono. Sahabat-sahabat Nabi minta doa kepada Uwais sehingga kan. Non? Iya. Ke Ka'bah itu, lunga haji niku nggih. Fastaghfir mongko nyuwuna ngapura sira ing Allah li kanggo ingsun terus Umar. Fastaghfara mongko nyuwun ngapura sinten Uwais lahu kanggo Umar. Dadi Uwais njalukno sepuro ning gone Allah ning gone Umar. Hebat toh? Umar loh orang nomor 2 setelah Abu Bakar masih minta doa kepada Uwais Al-Qarni. Karena apa? Allah meninggikan derajat orang yang berbakti kepada orang tua. Nah, iya ta? Luar biasa itu. Ya umpama ana wong ya, ape budal ngaji, wong tuane loro harus ngerawat wong tuane. Kan bisa hal yang seperti itu sehingga dia ngerawat wong tuane ngantek gak sempat budal ngaji sehingga dia gak sempat alim misalnya, muga lorone misalnya suwe, gak sempat pinter gara-gara gak iso ninggal wong tuane dalam keadaan sakit. Dia mendapat keutamaan jadi orang soleh meskipun tidak alim kan. Meskipun gak sampai jadi ahli ilmu, jadi ulama, ketok iso ngaji, tapi dia tetap jadi orang soleh, tetap diangkat derajatnya karo Allah Subhanahu wa taala karena baktine ning gone wong tuwa. Faqala mongko ngendika lahu maring Uwais sapa Umar. Aina turidu, aina ing dalem ndi turidu karep sira? Ki apene ndi saiki? Ngono. Takoki karo Umar. Qala matas Uwais Al-Kufah, aku apene ning Kufah. Kufah iku negeri Irak, nggih Pak nggih? Irak. Apene ning Kufah. Qala matur sapa Umar, ala aktubu laka, ala apa to ora nulis surat sapa ingsun laka kanggo sira ila amiliha maring pemimpine Kufah. Jadi dikai surat iki Uwais sampai teko ning gone Kufah karepe Umar kei pengantar ben ning kono dihormati dikai nggon
mungkin dikei jabatan dan lain sebagainya dihormati sebagai tamu ning gone Kufah. Qala maca Uwais. Aku nu ana sapa ingsun iku fi ghabrain nasi nggih. Ing dalem nggih, asinge tidak terkenale ning gone manusa iku ahabu luweh tak senengi ilaya munggu ingsun. Aku luweh seneng gak dikenal menungso iku Uwais Al-Qarni nggih. Meskipun derajate sampai Umar wae njaluk doa tapi dia gak seneng nek dikenal wong. Nanti ning hadis lanjutnya iki dia akhirnya dikenal nggih. Akhirnya dengan dikenal iku dia langsungan meninggalkan tempat menghilang ben gak dikenal. Wis apa dikenal tapi menghilang ben gak dikenal. Nggih wallahu taala samanten mawon. Semoga kita bisa ikhlas nggih. Semoga kita bisa ikhlas seperti Uwais Al-Qarni meskipun kita menampakkan diri. Menampakkan diri itu termasuk siar. Jadi ana wong iku sing model ikhlasnya dengan menampakkan diri. Nek gak ono sing menampakkan diri belas ulama, gak ono sing menampakkan diri kabeh kaya Uwais. Gak seimbang. Memang harus ada yang seperti Uwais tidak menampakkan diri dan harus ada yang menampakkan diri dalam rangka syiar mendakwahkan syariat Islam harus ada. Jadi antara orang yang seperti Uwais dan orang yang menampakkan diri jangan saling suudon. Ngoten nggih. Wallahu taala alam, semoga menjadi barokah kajian ini dan menjadi wawasan kita dan kita bisa mencontoh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan baik. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka